satu lori bosku. Kosong lagi bosku. Wah, lah iki bek nek. Koclok, koclok. Bek iki bos. Bek. Siap. Wah, penuh bos. Oke bos, siap jalan. Wah, gendeng bek ya. Lagi satu mali. Satu mali. Satu mali. Bosan bos. Wah, kayak siap bos. Wah, buahe. Woi, yo. Gegiran, Bul. Kowe nyawa kowe? Gengrane yo. Wah, tak cek sih buahe. Masalah. Wah, yo koyo ngene, Bul. Wah, yo. Wah, masyaallah. Oh, Bul, dirane, Bul. Wah, ngene kan. Itu gak tekane plese aku. Wah, iki uangnya ya, Bo? Wah. Assalamualaikum, bosku. Jumpa lagi apa channel, Bos. Selamat tidak syuting, Bos. Wah, kayak nyapu wira-wiri ya. Woi, gula apa kowe? Lekodok. Wah, piye tukang ngerai iki, Mong? Wah. Wah, buah apa ya nyempet-nyempet. Wah, semangat bosku. Wah, lorine sitok rong bek piye, Bul. Poh kene, Bul. Piro, Bul, kabeh, Bul? Lu balik. Wah, terlalu piro 6 kok. Bleng. Wah, ceblok. Boy. Wah. Bleng. Masyaallah. Bekale mengkis-mengkis. Dine. Terus. Iya no. Ya kayak lorine rong bek kok piye karepe? Loro telatene kok akeh. Wah iki buah nguncit iki. Wah, gua pisan ya, Bul. Pas so wira syuting nggih mengkis-mengkis, Bul. Tukang syuting kesel. Bleng. Amire rawale usung-usung ae. Wah, entar, Bul. Pakai hisik to, Bul. Wah. Lek berindil pokok sawit. Ada lagi, bosku. Yang aku dede sedaya amer ya. Wah, mupeng-mupeng nih. Bleng. Ada lagi. Wah, lempoh ya, Bul ya. Oleh patang lori atau 5 emang. Kalam-kalam, Bul. Dus. Wah, kalau ya enak Bang kan. Wah, beleng. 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 Kawani, ngono entah ya. Wah, karo wame tukang usung-usung tok. Budrek kau rasanya gile ya. Bleng. Bleng. Wah, aneh-aneh, Bul. Alah, telatene oke kok. Wah, iki kena ya. Sitok wis ora apa-apa. Telatene sitok itu engko loro. Dawanar paudan golek imbuh, Bul. Cari tambah. Lumayan, Bosku. Besar sekali, Bosku. Leng. Wah, mantap. Mengkis-mengkis aku, Bul. Ngetone kowe. Lempoh. Ketawan wong Ramadan kok. Bleng. Indil ora, Bul. Wah, tapi masa depan sik cerah, Bul, buah ireng ya. Masa depan sik cerah. Buah hitam banyak. Bleng.
Bleng. Wah, ada lagi bosku. Kalem-kalem ya, Bul. Gelek mbuh titik. Paling wis kok. Srek, bluk. Oh, kene, Bul, kene. Kuwi kono kok bagi aku ya, Bul. Nggih. Yang kono bagi aku ya. Heeh. Kuwi. Lah. Bleng. Wah, piro kabeh mbul rantet tae. Oh, ngalah. Ana nah. Kan kita Ya, langsung. tongseng. Bleng. Mari. Wah, mari alhamdulillah. Kan delok cacase ya. Heeh. Wah, lah iki apa tukang susune? Lah kowe to, Mir? Heeh. Oh, dirah, Mir. Wah, clok kowe. Iki piye jambul iki? Wol. Wah, kayak jambul gendeng elake yo. Wah, gegeran iki yo. Garap, Mir. Oh, clok Mir iki. Wes, sikat, Mir. Tekne, Mir. Ajar, Mir. Ajar. Ayo. Weh, tekne pisan, Mir. Godhonge, Mir. Kapok ora kowe. Ayo. Wah, enak. Gendeng, Mir. Garap koyo urang, Mir. Wah. Padang ora kowe. Ayo, wes. Wah, lenos wae entah kuwi, Mir. Entah. Wah, gendeng. Wes, peh. Oh, truk, Mir we. Wah, tek ora kowe. Ayo. Susun, Bro. Susun. Wah, tukang susune. Gegeran iki tukang susune. Wah. Wah, sah cilik-cilik rame-rame. Ayo. Itu tukang susunya, Bos. Naik, Bos. Wah. Iki tenanan iki. Wah, ndak ngomong ya. Yo, Mir, siap. Jalan, Mir. Wah, jeblok iki, Mir. Piye, cah cilik-cilik. Oke. Oke, Mir. Wah, ceblok nah. Wah, mulai ya. Wah, kok kan lorine paling ya wis bek ya. Bek Mir ya. Wah, kayak muntu ya. Alah mulai, Bos. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Bosku.